pengen bewetang. Pengen bewetang malah kerungu tabrakan iki ya Allah, ya Allah. Oh, jadi Boten. pripun, tragedine pripun? Boten. Ape tril-trilan, ayo. Yang mriku kan. Heeh, piye? Kalau didadangi Ah. boten didadangi ngeten. Blandang. Teng nganune teng wingking sing ngeten. Ah, ya. Niki maksa munggah. Nah, Ketarik terus? mau wingking. Oh, alah. Boten. Oh, lah lele. Jane iki apa lah? Pas tadi duduk kamu duduk. Kok enek woy. Duduk. Musibah mak biasa. Iku enek beling kabeh. Musibah tanggonku ki rek-rek ngene. Ah, mati. Mati, Mak. Mati ya yo. Lah udah nang ngene rek. Kopior rek. Tapi kamu gak apa-apa toh? Gak apa-apa toh? Renek korban ngono lho maksudnya. Aman, cuman iki korbane iki gerobake. Anu kowe, nabrak kowe. Iya. Kalau posisi gas ditarik mau wingking ngoten motor otomatis kan langsung ngeten to. Lah sinarik kan sampe. Aja tril-trilan lo ya. Nate. Iya. Nah ini kan Aja sekolah. Tasih. Alah. Aja bocil-bocil ditung atus. Boten nek kula nggih kerja ya. Wadingan. iki mau ceritane awakmu apa ning ndi to? Emang ngopi. Apa ngopi? Oh, lah telepon mama isik. Big friend. Oh, baruan lho. Yo laris lah apa-apa ya, padane musibah. Sampai kali. Sirame lo Mas, mek banyu ning nggonku kono Mas. Allah. Ndak punya gak keramas. Allah. Yo wis tandane musibah. Ora apa-apa sing penting muga-muga ya selamat gak. Ya sing penting ya dijoli yo kan kok iso. Oh sing penting selamat iya dijoli ya to. Anek weh. Iki guys ning apa jenenge ning daerah Ketapang ya. Andinge apa jenenge Kilomigas. Ya diganduli iki. Aja lupa delok mripate iki. Blandang ae ngono. Wajane kae. Seneni. Terus wonane boam ya. Kuatan bunda. Seneni boam iki tenan. Ah, ada boam. Emangnya wes cuma dame sih bohong kan serese. Ya Allah wajahnya cuwel kok. Pangan goreng tahu tuh loh kalau. Sesuk besok diseneni Cino. Aku njaluk banyu kono, gak apa-apa. Tarik banyu siram. Bertanggung jawab sih saya. Sampai ngopi rasito matombo. Sana kanan. Hah? Ora, ya Mas Ibar. Mas, HP-nya ada? Hilang HP-nya kula. Hilang Katanya kulo. Ada wong. Mungkin pesanan asal Korea. Oh, lah lele. Turunnya kurang lebih. Ngantuk. Wes, dong. Ora jaluk.
Piye? Kene ora enek wajan iki, wajane pecah. Wajane iki wajan legendaris. Wajane nek tuku nang babat. Ya wis ra apa-apa diitung wis. Ora usah bingung kuwi wajane tukune ning ndi. Regane piro? Bangetan, bangetan. Lagi budal kon mulai neh wisan. Sesuk pencet seneni Cina. Duduk to Dek, kowe ki aja gawe wong was-was to. Wes. Kalau njaluk banyu kono kok. Lho iki jaluk. Pecah-pecah tau mek ade banyu. Jalane saguyangan nek wong kancane rono njaluk tulung bae Mbak, air minta air kono ndarono. Nyabrang. Njaluk banyu kono. Nek iki lho ndarono. Kono Njaluk banyu kono. Duduk to kamu ki kudu iso ora sih. Ora oleh tak kadung masuk. Kok kadung Oleh tetep ada numpak motor, ape numpak diganduli lah mumbul. Nabrak bakul. Apa ki jenenge bakul apa? Tahu tek. Tahu tek. Ya pancene nomor kene rapang ya resiko. Pacaran kaya. Aja diganduli to mae. Kok ya. Dek sini Dek, enek belingnya Dek. Beling. Awas, awas. Ben jero sisik guys. Ndoke amis. Tak kira bocah mendem apa piye, dadak ora guys. Iki ora cah mendem cah. Biasa kan dene cenglu. Sing ngarep iki apa starter iki urung dipateni gase sek muni. Lah sing gurik ape numpak terus diganduli. Ya ngegas, refleks ngegas ngono iki. Terus nabrak iki. Ngono ceritane. Untung gerobake kok ora melok ambyar, nek ambyar terus totalane piye, mbokmu apa ora ya muring-muring. Berarti dagangannya tok iki 700, nek wajane bapake regane 300. Kabel itu sak juta. Wajane tok. Wajane boten pecah kan rada ringan, Bu. Menjadi dagangan tok. Nek dodolan Wajane baru pecah. dodolan iki sedina 700 ora ngentukno, kowe tak kandhani. Aku yo bakul kok. 700 wis dientong terus toplok otole wisan. Yo paling wis sewengi 300 terus 50 wisan. Aja nih. Kalau terus 50. Lontong 35. Kamu lontong sithik tok. Lontong ya? Dan itu akan terjero. Lah ning jero kan berarti kan agak rusak toh.
Lah sing rusak tok to sing pun boten saged sadean. kayak kulkas gitu. Mate iso ngene ngeten iki kan wis boten saged sadean. Iya, nek Dadi kerugiannya kan ngoten niku boten saged sadean. golek 700. Ndak meliran 35. Kerupuke utuh, yo. Kerupuke utuh sing rusakmu kok kacange. Oke. Terus lombok oke, kecap oke. Mending dihitung Terus kuwi ae, Mbok. wajahnya no. Wajahnya kuwi oke pecah yo. Piringnya pecah kira mau sak pira. Tengone yo utuh. Ya kuwi di kalkulator sisan wajane piro. Dah dihitung. Lah iki sak Dicatet. juta yo. Masakno ta. Iya lah. Oh. Kudune sing rusak. Lontongnya sing tiba mau piro mau situ nek. Bapaknya njaluke 1 juta, guys. Karena bapak iki nggawa 700. Mau 700 Dagangan dideli iki wajahnya dodolan 300. Tapi mae ora mae ngesakno. Mosok 1 juta men. No. Yo ben biayaan. Biayaan. Caca piro le? Ya mau Caca numpak lu. cak piro le? Ya mau cak piro? Yang kali. Mau cak loro tok. Sing ganduli tas tok tok. Lah kok sing ijoli sapa? Ya niki nembe dirembuk. Malah. Piye? Berarti tak loro. Yo cah loro matusan Musibah Bu. Musibah. Kemandi. Tetapi Udah jadi lho. Berarti jenengan dewa nembe dagangan iki. nggih. Nembe. Biasanya ya itu ya sampean. Ora yo ning kene Iya, ning kene. kemeroy. Aku ketahui tau mandek nek Ora dhewe bakul iki akeh. Walah, lagi dasar. Wis dikon mulai. ya marai kan kancane mau lape numpak. Yo. Mbok kesenggol mbok. Lape numpak kan apa nyongkleng ini kan dadi jentet ngene nangeng ngene. Ora, ndek niki gandol ngono lho, kaget. Terus gas ngono lho, Mbok. Ora. berarti gak sini. Ora ndruweng ngono ki ora. Ora Jawa iki wong tuwek yo nang. Berarti ki sing diganduli wong. Heeh, sing diganduli ki wonge. Dadi koyo kaget ngono lho sing bocah. Ambite kok nyongkling kling ngono lho. Heeh, koyo aku biasane numpak ngono ki lho. Lah kaget jendal. Reng. Oh alah. Iya kan. Ya. Iya enggak. Koyo apa? Kali sabus. Pun ku tambahan tahu ya. 100. Aku sama sama. Sak enek. Ya. Ya, tak diwangi satu. Makasih. Nggih. Hati-hati nek numpak motor, gak usah guyon. Heeh. Hati-hati ya. Ya, yuk. Monggo, Pak. Nggih. Hati-hati juga bro. Ojo hati-hati. Hati-hati. Yo, katanya yo. Meta. Anak muda, Bos. Ya le, tarik le. Banget. Aku apa ngobek lo ada sereten. Itu bahasa apa nih? Wengi bengit pewarane bakul es krim. Ora awan iki. Awan yo. Yo, Loh, tragedi. aku mending malah nibakno ngene iki mbok daripada adu cangkem. Njaluk bener-beneran. Nek nabrak berarti aku salah. Langsung kena di total. Lah nek diinginane kan kesalahpahaman kan wonge gak gelem tak selip. Aku gak oleh nyelip. Lah sedangkan ning kono iki sik enek space. Ngono.
Ya Wong kono gak ya trimo. anggete ya njaluk menang padha ae. Iya padha wae. Kono juk menang kene juk menang. Soale wong iki ngerti nek aku wong iki nganggo kekerasan kudune lak ya dindekno alon-alon yo. Ya ora. Tanganku ki diorono diak ngono bianter lah untung aku ora oleh lah nek oleh aku sing kecelakaan. Aku sing tiba. Lah iya. Padahal Lah, wong kono. iki gak tiba. Wong iki ora piye-piye, Mbok. Kono kowe jare buanter. Lah banget Mau enek bus. enek space dinggo nyelip mosok kenek wongi. Kuwi nek ngono ki aku gak seneng nek aku niba kok ya ora apa-apa malah tak konten. Pinten, Pak? Kontan ae. Tapi mending yo ora mending yo jenenge Iya, kecelakaan. iya. Yo hati-hati makanya biasa cah cilik ngono ki apa yo ora cah cilik tok aku ndah kadang ning gonceng mae kan anggere jungkok blek. Lah kaget terus nyendal gase terus nabrak untung gerobak iki ndek mau ora pecah lho. Gerobake yo gak Ayo, goleng. gerobake. Pam goleng ya akeh nang. Goleng gak sih, Mbok? Goleng tapi Goleng. cuman Ora nanti sendal to. Blak Berarti ngono. bluk ngono tok kaget ngono. Kaget terus meletik ngono ndok. Lah tapi nek mletik kabeh kerupuk goleng ya, Mbok. Ora ro yo. Aku dhewe yo ora ro kok. Kenek, Mbok, tapi ki kocone ki lho kok apik mau. Ndak ki penyok kabeh pas bianter ora entek Tak 2 juta akeh. kuwi mau. Juga mbok goleng juga Mojokerto kok. Loroe pendoke kocar kacir kok wau. Sampai ngobe ronde sampai melayu rono wis rasa. Iya, Dak. Ya. Wis sing duwe kae kono, guys. Wonge tutup. Iya kalau mau ambek aku kok. Sing duwe iki kae lho sing pernah karo krim kae mau pi. Iya. Wes ayo namanya Yang bayar Bu pindah kok. Ben 200 ben kena dulu. Nek mau ki ngomongnya apa dikei 100 guys, terus tak guyu dadi dikei 200. Tinggo kena tuku wajane. Soalnya wajan apa jenenge? Ajan rojo. Wajan wojo guys, jare wajan wojo iku larang. Ben iku. Ayo. Mane kelas. Suwun nggih. Wes aja. Ayo, Dik. Pakno aku, Pak. Tak tumpakno, tak trilno malah. Ben kok cah Dik mau. Anak muda. Tak 1 juta, tak 1 juta. Ora nomor doang njaluk 700. Oh, Dagangane 100. 700. Boten nih. Asline nggih. Ngomong papat tok. 6. Terus lomboke. 6. Lombok kacang tahu karo wajan, wajane wojo mbok 300 ya luwih wajan tok. Nggih pecah, gripes. Siji wis tok. Lah. Ayo. Lah tapi dene nek dodol jare sewengi 700. Oke jam 1 tenan apa? Tenan iku ki suwi nek dodolan wong. Nggih rame terus. Ya wis. Lah kok dodol 700 wis dientong dirut kok. 700. Lah 700 yo rame. Jaya. Ya saya. Mangga Bu Sesuk sampe laris ki wong iki. Desa ape laris ngoten iki. Sesuk wong nang Surabaya tuku wajan wojo. Mangga Bu. Ya. Tambahi mau beli tek-tek. Ya, oke. Tuku sicok iki bergerak kabeh ngene aku sungkan nih. Gak enak aku. Ora enak aku tuku sicok. Yo yo ora nah. Ora. Ngono ya. Iya. Langsung Dari nggonku iki malah terus makan gaji buta berarti. Bila mbek dia makan gaji buta. Tengok. Lah kok tengok karo ngene tok ngene ya, makan gaji buta ta. Lah iya, lah iya. Supir iki, Mak. Loh. Sopir rak bayar. Kuyung hai. Kuyung hai.
Bakul sambel. Tak bakul iki le. Buah wong iki. Lu bakul sambel lu laris. Sambel Iki desa. to, penyet iki. Oh, sambel desa kuwi. Laris mak mak. Sampai dalu. Benar 24 jam mak cepat. Aku tunggu sambel. Bakule semele. Lha iku pedes ora le? Doke kok campur kok. Mboten nek, mboten. Ini sausnya. Bisa mak. Aman. Masaknya masih tradisi guys, pakai areng. Mergo gas ape ora eneng, ape diganti. Ape diganti listrik. Aduh lah ya, merek setrum piye Pak? Pak nek udan iki jajal. Nah bakal kan ngene ciri khas, dan nek udan piye? Gak kesetrum iki nggo yen rene kok nganggo listrik. Terus bakal terus dalan kalau masa kok nganggo listrik kabeh. Kesetrum Pak iso. Wis tegas lah. Larang ya dituku wong cilik mau nganut tok sampe sini. Tenan. Nah, aku koyo kono mau jajal direwangi tabrakan. Tabrak mau dodol kok ora. Jane digorengnya gak apa-apa ya. Lah wajane gripes ya, Mak. Nah, aja-aja ngono enak. Lah daro nek wajane siji tok. Tahu tek niku le. Napa sampinge Indomaret. Ini kalau Ketapang, tahu tek Ketapang. Tapi Nggih, sebelah Indomaret. Sase mriko malih. karo kacang kok diunggah kan kena. Terus digoreng. Bo, lego iki nek bakule kowe. Oh, bakule padha jujur-jujur kok. Nek aku terus terang, bakule tak umbah. Ya makane ora suwe. Goreng nesreng. Oh, kok Lombok enak. tak umbah, tuku lombok godhog timbang ijek. Nah, iki kok rada menjeruk, guys. Bumbunya. Oh, kayak nek goreng nganggo kompor. Bu, Dewe-dewe. berapa, Bu? Bu? Pinten, Bu? Apa lu, Gak aku. Nambah sego apa gawe? Nambah sego apa gak? Ya wis. Ada dolanan jeneng rata. Gembul. Nasi goreng. Nah, kowe iki gak apa-apa ndak?